Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, nama budaya, salam kebajikan, rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Cak Nur Brengos. Sik kan pasang sih. Ya apa kabarnya ya Nur? Aduh waras. Ya Allah. Iki di Tegal apa iki? Di Tegal Manggisari Pak iki. Oh, Tegal Manggisari. Yo. Sehat ya Cak Nur ya? Alhamdulillah sehat. Suwe gak tau. Iya prasa kule sali Pak. Ora. Ya wis tak pikir wis tak ngen-ngen ngono lho. Oh. Panjenengane mari luar kota rupane mangane kok enak-enak. Ora eling dulure. Ya ngono iku sing tak eling ya dulur akeh dadi paling lali. Kali. Saking akeh dulure. Anake wis umur pira iki Janur iki? Sing ndi Pak? Anake iki sing ndek omah. Iki yo umur anu Pak, 8 bulan ya. Oh, ngono iku kapan nglepase? Lepase ya? Lek boto ya. Oh ya sore sih. Oh, ora sik. Jagane lek boto Pak. Jagane lek boto. Lek wis 8 wulan iku pira ya rata-rata regane? Regane ya, karo Delok barang. jenise. Jenis ya. Lek kowe Riko iku sampe pira iku? Sing ndi? Sing ndek omahe lho cilik lho. Cilik ki Pak. Heeh. Yang ngono ku lek dol-dol 10 ne payu Pak. Oh, wis bayi ya 10. 10. Soale jenisnya jenis gede ya tadi. Musim lek koyo blekonan ku ya. Heeh. Gedene sakmono ku sik payune paling 11. Oh, blekon ya. Heeh. Heeh. Kan silangan PO Pak yo. Oh, iki kayu lawas iki yo. Iki kayu lawas Pak, iki kayu nongkot tok iki bojoku. Iya iki. Megale nang golok aku lek abot-abot. Oh, lek wong-wong toro ya. Dudu temenan ya aku megale nang golok iki. Abot toro? Wah, abot apa toro? Tapi nongko iro usul. Waduh iki bapak iki wis suwe iki. Lho kaya kayune kendang lah kayu. Catatan iki aku gawe iki tahun anu 96. 96. Aku sik tas mlebu kuliah Riko wis brojol. 96 Pak iki. Lah yo, Aku udah anak kok. lah yo 96 sih. 96 lho aku tas mlebu kuliah. Wah, ora sepuk kae. Lah Ora sepuk lek blas kayu iki. nongko iku kaya iki, kayune kendang yo. Yo kayaknya kendang Pak ini. Heeh. Nah itu Gunung Arjuna. Nah, Arjuna. Gunung Iku puncak Panderman karo iku Panderman Gunung karo Kawi. Gunung Kawi. Lek kate sugih nyambut gawe di Gunung Kawi sing sregep. Sugih. Ngono. Ya wis ngene iki yo Pak nyambut gawe. Lah ya lek gak nyambut gawe masuk nang Gunung Kawi yo gak sugih. Padha ae. Penting wong usaha ya. Iki prosesnya Cak Nur Brengos. Muncul pemuda. Nah, ini hasil kemarin ya Nur ya? Yo hasil kemarin Pak iku. Ini hasil kemarin. Katanya tanduri apa ya Nur? Iki kate tanami cabe jarine. Oh, mau ditanami cabe ini. Wah, lalat ini di musim hujan. Waduh, serotop alelal anu. Jantop. Sapi so gebres-gebres. Waing. Waing-waing tahun dileboni irunge. Nah, ini mulai beraksi. Terus mulai. Anu Pak. Oh. Mulai brojol iki aman tahun piro ya Nur? Waduh lek brojol yo mulai anu Pak si Joko cilik ya. Oh, mulai Jawa cilik ya. Diajari sapa piye? Yo bapakku Pak. Oh, bapak. Jalur delok generasi saiki ngono iku sampean Dek Manggisari arek enom sing sik gelem brojol ana pira ya Nur? Waduh Manggisari koyo kentekan Pak. Kentekan ya wisan ya. Koyo wis genok sing seneng ngono maksude. Oh. Ya mudah-mudahan iso anu generasi penerus iso nerusi maneh ngono lho Pak. Heeh. Cek gak kentekan apa ya? Kentekan Generasi maneh terus ya. Nah, Cak lah, arek-arek opo sih kok gak tertarik nang kene? Apa bayarannya titik? aduh, Ya gak ya jane ya. iki bener penggawean kuno tapi lek gak iso kan yo ewu apa lek. Oh, senine yo. Ilmu soalnya yo. Ilmu soalnya wangel apa ngene. Lek bayarannya setengah hari piro ya? Gak sampai setengah hari kok wong-wongku. Yo paling jam tengah 11 jam. 150 kan rata-rata. Padha gawe bayaran ngebiah. Macul. Lek macul iku yo padha Pak 50.
Loh, akean iki kan. Lah iki aku kan wong telu. Hah? Wong telu. Lah iya wong telu ya, Seketan iya ngono. iya hitungane ngono. Hitungane kan ngono, Pak. Wong telu, seketan, Telu, berarti seketan. 150 oleh. 150. Nah, artinya kan lek sak wulan kan sik lebih 3 juta ya Nur. Ku yo lebih, Pak. Iya kan? Heeh. Heeh. Yo lebih. Nah, iku lho arek nom-nom sakjane pegawaian iki duwe akeh. Cuma memang ya bondone gede sih. Yo gampangane iki lek sapi samene-mene gampangane ge 15-an ngono lho, Pak. Nah, kan 30 juta sih. ngono lho. Enteng-entengan, Pak. Aja dikira pegawaian iki bondone cilik lho, iki Iya, bondone Mak, gede iya. lho. Lek atasane ge ekonomi nyampe gawe ngeteno sapi kan cukup, Pak. Bener. Wis turah-turah. Cuma Ngaten. iki masa nyambut gawe wong telu kan dhek gak jauh buruane suket kan. Buruane yo ngarit iki masano. Heeh, sukete. Luru ya. Luru. Masak sangkra. Mek bondo bau sukete. Nah, ini tadi dapat momen di mana Pak Nur Brengos mulai dari masang. Saya sebenarnya pengen dari keluar kandang, cuma saya tadi tertinggal. Tertinggal. Sebenarnya saya pas kok berangkatnya dari rumah itu, cuma karena saya agak lupa gangnya. Ya, Anu, Pak, Nur. prasaku yo lek gak sidorene kok prasaku. Saya tadi nyari-nyari ya Nur. Nah ya Nur, dengan penghasilan yang sebulan hampir bahkan bisa jadi kalau rajin loh ya. Heeh. Itu kan 3 juta lebih. Itu kan masuk UMR itu Janur. Alah yo. Masuk UMR itu. Arek nom-nom apa ya? Apa garo ya? Yo, iku Pak nggarai sing pisane kan yo ora iso. Oh iya. Ngono pimpindone. Kena generasi penerus iku kena sing mblajari. Ah. Ngono asale iku. Soale kerja karo kewan iki ya aten-atenan ya Janur ya. Yo, Pak. Enggak sembarangan. Heeh. Lek atine gak los ngono kewane ya krasa ire. Krasa. Marno kene hitungane nerusno penggawane wong tuwek biyen. Iya iya. Ngono lho, Pak. Terus ya koyo gawe buntutan, gawe sambilan, gawe apa iku kan lek dadakno kan ya enteke akeh ya. Akeh Pak nyene biyen niku lek tuku lek sak setel ini kan Heeh. 400 biyen. Lah biyen niku. Biyen Lah lek niku. saiki Wis saiki nggae dhewe Pak iki kabeh. lho iya lek gak iso gawe dhewe lah ya bondo mali ya. Bondo wis. Nah itu untuk generasi penerus jangan malu karena ini apa ya bajak yang mempunyai keistimewaan dibandingkan ya mohon maaf ya kalau bajak mesin itu juga ada kelebihannya tapi juga ada kekurangannya. Tapi kalau bajak ini kotorannya itu bisa jadi pupuk, kalau bajak mesin kan jadi limbah kotorannya. Iya, Pak. Lah ngene alamno dibrodol letek yo gak mlaku Pak udan-udan. Nah, Tapi lek sapi kan wis mlaku ae. brojol etek itu mesin yang kecil itu ya. Iya. Nggak kuat ya. Yo jeblok lek ngene iki wis. Lah iya nggak kuat. Nggak kuat. Ya. Wong mesin powernya seberapa itu? Lemah padet. Heeh. Ini lama saya gak ketemu beliaunya sampai kangen ya. Wis iling ya, Rek. Udah tak batin dia WA saya. Wis iling. Tembus rek aku. Prasaku lek gak iling prasaku ya. Oh ya gak. Ono jadwalnya ya Nur. Oh, Nah jadi gini sahabat Kanyawara, saya itu kalau ngonten ke tempatnya saudara-saudara saya ini, saya jadwal puter. Nah, kayak gini Puter. nih. Prodo sampai Supeturang, nanti turun Manggisari ini nanti balik Grogol lagi. oh iya, Pak. Nah, puterannya seperti itu. Ini sebenarnya kemarin mau ke Cak Saiful tapi badan kok agak gimana gitu. Garap di Pak wong e. Di Sabah, di Oh, sawah, di di sawah. sawah. Oh iya. Sawahnya dewe tapi. Oh, Nah ini gentanya si hitam. gento iya Pak, gento. Gento. Lilir.
Bahasa Indonesia wong-wong biaya genta. Gentah. Nah, ini gagahnya Gunung Arjuna. Cerah Pak yo. Heeh, cerah gimana? Dan ini loh. Oh, Gunung Kawi. Oh. Nah, itu jeruk, duren. Apa di sini yang enggak ada? Tanduran ini jeruk toh Pak. Pak Nur ini juga punya jeruk ini. Si cilik Pak ya. Ini enggak, pekerjaan ini enggak semua orang mau itu karena emang tingkat kesulitannya tinggi. Satu. Yang kedua, kalau nggak punya modal di atas 40 juta nggak bisa beli sapi. Oh ya nggak bisa Pak. Yang kedua, yang ketiga ngajari sapi kan nggak mudah ya Janur ya. Tua-tuanya Pak kata yo delok sapi ini. Engko lek gak modal-modal gawe ngono ku iso ngompos melet tok. Melet tok ya. Iya. Tambah lek irunge bunder ora kena gawe kok. Oh, irung bunder iku? Iya, irung papak bunder gak kena gawe wis. Oh, Ngobos wis. napase elek yo. Tak napase yan. Oh. Cilik-cilik, oh iku sapi Jawi iku kok kuat-kuat Janur ya. Enak Pak lek iku. Ya kaya sing abang-abang iki lho ya. Heeh. Napase landung lek iku. Heeh. Iku kan anu alek liar iku banteng Jawa sakjane iku. Banteng Jawa. Banteng Jawa. Wis kowe cak sae ulak ngono kabeh ya. Penak-penak ngono blater rambon nek situ. Iya, cilik-cilik. Aku api waduh banter pelayune lek ditebu. Enak. Semeneng ngene penak. Aku kelar menggos-menggos kok. Temenan. Ini kok kari baleni Pak lareni. Langsung dadi ya. Baleni ambil blabak. Iya. Nah, ini masih meceli. Mecah iki, Mecah. gulutan nih Pak. Pecah gulutan. Wis anu. Gulutan yang lama ya. Yo nyingkat iki, nyikat waktu. Heeh. Waktu ini singkat lho, ngene wis dadi Pak. Oh, tadi kok kari blabak iki Kari dadi blabak. gulutan mana ya? Iya. Oh, wahing itu pakai itu banyak lalat memang. Banyak alat. Lalat tok Pak rendeng lho. Udah gitu itu numpuk pupuk tai ayam itu. Waduh tai ayam tok Pak Yan. Jadi emang pertanian di kini anu Janur ya semi organik ya. Heeh. Istilah Iya. pupuk kimianya kan ya nggak begitu kalau banyak Enggak, pupuk ini, pupuk apa? Kandang ya. pupuk kandang ya. Lebih banyak pupuk kandang orang-orang di sini tuh. Pokoknya sekitaran Arjuna ini rata-rata Pupuk kandang. pupuk kandang. Heeh. Organik. Apa yang pupuk kimianya paling untuk ngompres hama-hama itu Janur ya. Oh iya iku Pak nyen. Kalau tanpa itu masih dirusak nanti sama hama. Heeh. Organik murni pun nggak kuat. Sekitar 70% kayak organik Janur ya. Waduh temenan Pak ndek kene. Roto wis. Ya tapi kelemahannya emang kalau pakai organik itu lalatnya itu Waduh, lalat buat ampun. ngamuk. Oh ini loh. Saya ini aja geli saya. Biyen genok Pak lalat buah kok joki nok telek pitik iku. Iya. Masa iku kok tambah ngamuk. Lah iya. Kate lek ngentup iku langsung bosok ya. Anu iku watel. Lalat buah iku Iya, padahal cuwilik lho ya. tewilik tapi nontrak gitu. Kayak kelanceng ya Nur ya mean ya. Iya. Tapi roto Pak di wong-wong yan. Roto Oh. dikek iku petrogenol iku. Lalat anu lalere. Iya, Oh. mlebu nang botol jero botol iku. Oh. Dijebak ngono lho. Lah ya lek entup-entupan. Heh? Lek lalat buah lah, lek laler yo gelem ta? Lek laler ngenekan yo gak gelem. Gelem iku anune lalat buah kok. Laler ngenekan ditukokno iku, kertas iku. Oh, lem templek. Iya, lem templek iku sebagiannya enggak betah-betah ya ditukokno iku.
Aduh. Nah, iku sik kok bersarapan arek-arek iku. Sarapan genok sarapane Pak iki. Lah ya nempek di pager juga. ya oleh ae bonus. Ini Padang. Iya Manggesari entek ya. Kari sampean ambek sapa ya Nur? Pape, Pak. Iku tok ya. Iya karo loro mpo pape wis. Mandi saiki ngarepe. Dek Glogur sih ono cak Saiul ambek Azurin sih lumayan arek no. Sope turang ono Aji Yas ambek Kang Yono ya sik nom-nom. Akeh. Prodo ya sik akeh sing nom ya. Akeh nek kono. Heeh. Sian. Nah iki kene iki lho paten obor. Kepaten obor. Paten obor. Sampai iki gak kok berngasuh iki. Aduh yo ta Pak nyene, gak iso ngasuh. Pati sik akeh iki. Sing andek-andek akeh yo. Sik akeh. Ya Mampir Pak di kono. Eh? Mampir iku rek tane iku sane jurang wulu iki lho kulone. Kapan? Ya mbo sik tange tapi. Oh, wong dikene samene kae urung mari ya. Ketinggalan nek dek tan omah iki kan. Oh. Meneh wali kok. Mampir tebu. Heeh. Lah ngene iki anu ya Nur. Sadurunge tak akhiri video iki pesen-pesene sampean aja-aja arek nom-nom di Manggesari cek gelem maneh ya apa? Aman jak. Yo pesenku wae kabeh sak Malang Raya. Nah. Kudu generasi penerus iku kudu ana, Pak. Nglestarikno. Nglestarekno. Tinggalane wong biyen. Ah. Sadurunge ana mesin iki wis ana iki wis ana ya. sapi ya, Pak. Heeh. Sapi tok biyen niku sing digawe. Wis muga-muga ae kabeh tertarik Dan lestari ya. Nah, lestarikan. Oke. Kesenian brudul. Oke, siap. Matur nuwun Janur. Nggih. Nah, demikian sahabat Kanyuara video kita kali ini bersama Cak Nur Brengos. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.